Botaning setan Kecuri si tenang Kongkone dan Menikah sahabat siapa Tumuju Wonten satengah palaga Inggih menikah pelataran agung Sego hajat Bobo Ahmad Sunoto Ayo Ben Kek dan budalong ya Kedut kaya mengkono lah. Ayo Ger, ditokke solahe Ger. Iyo. Ae. Iyo. Ae. Iyo. Kicau maniane gose ben metu kabeh dhisik kok kicau mania. Oke. Ayo salat dhisik ayo. Iyo. Ae. Iyo. Ae. Iyo. Ya aku yang pengen melu. Aku sombong tingkah ning murid aku pengen melu.
wonten kasuwe dumatengaken banyak ini banyak ingkang bangsa desa Cangkring Mulya Rejo menika anggenipun prayoga nyambut gawe wonten dalemipun Saiful Hajat Bapak Ahmad Sutono sinaringan lancar gantar sinebdi loro beda punapa tos menika sembah pangabatan sampun ben aturaken ayo ger lanjut anggenipun makarya ger iya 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 rak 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 tos semangat titik dikasih para Desember bersama SMJ Music. Iya Budal Desa Ayo
Lho. Ame tarung mengadu bubuk ki piye? Tarung dunggu senjata apa ora kuwi? Iki Bek, apa? Balang pomi. Piye tarung? Loro lawan siji wani ta ora? Ya wani. Yo, cutek ya. Cutek manoke ojo tendiang, oke? Lah. Ayo. Dikek musik apa iki Mas? Taktung. Ha. Iki lakon opo meneh iki ya Allah Gusti iki anake sapa iki? Apa to lele? Kuwi mikmu iki lho dikotangi apa piye lho? Betak nomor sok. Lah iki sing iki topine sapa anake sapa iki? Ya Allah. Krut kita pentilmu krut. Lah iki malah foto iki lho, jak omong kok sok. Ses. Foto. Sak senengmu ya, sak seneng action. Lha wis tujuanmu mrene iki ya meh lapo? Nino. Kita mania. Lha apa? Apa njeluk lagu apa?